Piye carane Habib Rizik ngono. Halo guys, kembali lagi bersama Film Bagio di sini dan kali ini kita akan membahas tentang apa? Tentang yo tentang biasane sih. Belum tambah ke pasar poso. Oh, kok ngeber nang ngene ngisor-ngisor ngono. Tetep akeh nang ngisor. Gak mungkin mlebu menjero. Oh. Iya, wis 2 minggu rek. Hah? Wis 2 minggu los. Ayo. Oh, Kaitan tok gak oleh. Malah nggo payung dhewe yo. Ya kaitan tok. Sisi yo pancet itu pasar. Iya yo, sing laris sing nang ngarep nang mburi ora ana wong tuku ya. Gak iso SDM itu dirubah menjadi lebih baik, gak iso. Iki lho wong-wong saiki wakil sing nyarter bis Ngene. iki yo. Wis ayo. Katene ndi sih jane wong? Hah? Wong iku lho katene. Yo mlaku-mlaku muter-muter tok. Yo kok mlaku muter-muter ya. Lho, Kadang ya kate renang. gak iku tok iku ya. Oh, nek Kang Mak tok iku. mak-mak yo muter-muter apa Arisan iku gak mungkin. buwo paling. Oh, lah kok wong akeh. Yo keluargane ya. Oh iya, saiki anu ya, sakben ya. Yo akeh wong buwo. Aman Mas yo kali ini. Iya, bener ya, aman. Mas yo udane deres ya. Utane ora Terus. deres to. Banjir. Banjir. Iku aman, wis antisipasi deh paling. Wis gak ono banjir wisan. Banjire nang kampung-kampung tok. Iya, yo. Banjir iku gara-gara pecerane gak mlaku. Jagung ya biasane. Yo. Iku pecerane gak mlaku iku. Anu apa kurang rese-rese. Kurang rese-rese. Karena desaku kan Nah, sembon musawah. Dapat. itu banjir, itu sempet banjir. Arep omahku sempet banjir kok. Ngarepe Galicung, omahe ibuke Galicung gak sering banjir yo. Ayo. Nek sawah meluap banyu ambil kok kali. Nah, uber. Iki aku iki anjuk ini. Ya, kawan. Mobil iku ta. Wong gendeng ya. Asale pe, wong gendeng. Ya. Semua mobil dikeleti. Kuat iku wesan dokterine iku. Wis kewaca algoritma iku wesan. Oh, pol. Masalahe wis akeh sing bergantung uripe nang kono. Cara iku kono kukut, ya akeh wong remek ya kan. Ah, dilungkas. 2026 menentu keremekan ya. Ye.
Soale ramalane wong-wong iki ora malah membaik ekonomi ini malah memburuk. Mana bosok. Lho kok mlepir kok? Lho. Wis positif iku wisan. Semakin bertambah. Semakin bertambah. 2026 ya orang malah membaik ekonomi Dapat. wong-wong itu malah Apa remek ya? malah remek. Malah bertambah. Saiki yang pengusaha batu bara itu wis mulai kena pajak. Sabene gak tahu kena pajak deh. Loh. Masa pengusaha batu bara gak kena pajak? Ya, malah Cur. malah negara sing dipajaki yo. Cepet. Piye konsepnya? Negara malah sing bayar 45 triliun per tahun. Goblok. Gawe pengusaha Goblok. batu bara. Konsepnya piye konsepnya? Nah, saiki sak joke Pak Purbaya nguring-nguring ya. Nah, Iku pengusaha batu bara saiki ku dikenai tarif. Ekspor kena biaya, impor kena biaya, terus sembarang kena biaya pengusaha batu bara saiki. kena pajak kabeh. Pajak kabeh ya Purbaya saiki. Masuk. Tapi sing nisor-nisor ora. Sing wong kalangan atas tok. Saiki disingati Purbaya. Iku sing ketok perusahaan gede-gede tok yo. Sawit barang ya kena sih harusnya. Dilungkas iku. Ya sawit itu gede loh. Heeh. Loh mobilnya Dilungkas disingkat iku BYD ya. Mobil listrik. Iku mobil listrik yo. dan ini mobil setrum. Jelas juragan batu bara. Dapat. Jadi saham-saham batu bara ini 2026 ini mulai Anjlok kabeh. mulai merongsok, Remek. mulai remek ya. Saiki ku jadi Indonesia kan produksi batu bara niku jutaan ton ya. Nah, Iku diekspor nang India, nang Cina, nang gone Vietnam iku wis pulak kabeh, kemana wis buak kabeh stoke nang negara-negara liya wis kebek. Akhirnya kebijakan pemerintah kok niku ngedol batu bara nang luar negeri tapi batu bara ning dalam negeri burung mbok kebeki. Ayo sekiranya dodol nang Indonesia tapi regane sing murah. nah, Sampai pemerintahnya dikongkon ngono. lokal. Akhirnya apa? Guys, Investor ya sarasen pengusaha batu bara mulai remek. ngale dilungkas. Dilungkas iku. Dilungkas diremukan nih. pengusaha batu bara ngale. Investor gak enek, pengangguran akeh. Soalnya negara-negara liane wis mulai pindah. Gawe batu bara ya. Kate geser. Bu geser. Lithium. Bu geser apa itu nego listrike gak paham. Ya sing digawe baterai iku sih. Ya apa jenenge? Alkalin dah. Nah, ini alkalin. ABCS. Ya. Ganti ABC. Saham batu bara nyungsep gue iki sing munggah saham mau mana iki. Cenek. Yo, iki Cek 2026 iki Cek awal bulan Cekan. Ngono wis 3 wulan ngono baru krasa. Ngulan, petang wulan lah. Iki Nah, 2006 iki ketok remek ya. Jelas lagi kejutan nih. Yo, positif yo. Ya 2006 lawe. Ngene kakek. Kakek awet to. Awet e. Apa to? Iku Awet. iku kakek budal iku rungkat wong-wong iku ya. Positif ya. Oh gak juga sih. Yo, maksudnya ku akeh. Berkurangnya ku akeh ngono. Lumayan akeh Yo, berkurang. berkurangnya ku akeh. Masalah sing dipercaya mek wong iku tok. Tapi digelan bisnis. Sak gebrakan. Kan rame ya. Wah, Yo, ya. sak gebrakan iku gawe bisnis e. Tapi tiap bulan niku umate iku ning makome terus. Oh, gak iso, gak iso. Hah? Gak iso. Iso ya umate. Yo, maksudnya iku sing veteran-veteran tok.
Umat-umate iku jelas moro runu gawe. Yo sing militan-militan no. Wis gak terlalu ngono lho, cuma kan Wah, gak sebesar iku yo. gak anjen yo umate tok. Gus Dur sih Mas Ari ya, kadang-kadang sepi kok. Lho, aku gak ndelok nek minggu. Nah iya maksudnya iku gak sing saiki ngono. Apa hokine iku berkurang. Tapi roda ekonomi iku Mlaku tetepan. mlaku banter iku. Tetep mlaku. Dolan iku tetep ayu. Soalnya wis ana sing bergantung nang kono roda ekonomine. Ziarah. Dadi kuburan iku iso apa mayokno iku. Mayokno roda ekonomi berputar. Tapi umatnya gak seberapa akeh yo. Yo nek umat gak akeh anjing. Terus yo kena kasus iku kan. Yo. Jadi nes Wis akeh sing luntur yan. yo wis gak dipercaya uang gak mana iku wis. Paling ya sing apa sing militan-militan tok. Ya wis umat tok iku. Iya. Kaitan rame kan ya. Terus wis 3 bulan 4 bulan wis. Ah wis mulai redup. Ya sing ziarah ya iku umat tok iku. Ya pancen wong iku ae. Wong-wong iku wae. Kate nambah iki gak iso. Gak iso. Apa meneh wong wis kene. Ngomongnya wis gak ono terus peneruse kasus pisan. Bisa. Jadi wis gak iso. Cara ngono kepercayaane masyarakat iku wis gak iso tebus. Ya wis iku tok iku dolinan raja-rajawan niku. Rajane gak ono wis buyar iki mari ngene. Raja cilik. Suwi ya. Dari raja cilik tok ya. Iku storytelling gak iso. Gak iso belas iku. Mendem tok iso ya medok. Iso ya mendem karo medok. Oh, MSA. Iya, MSA iki empet ae pikirane. Medok wis. Kongkon argumentasi nang umum Tolak, toleh. Cintai wong Oh, kowa. Ngomong mesti gak jelas nek ngomong. Gak iso storytelling Oh, deh. blog MSA. Orang sing jujuk ngono omongane iku. Sing mending anu iku. Edi Setiawan iku karwane iku. Ah, karuan Edi Setiawan moderator Iya. pinter deh. Moderator motivator ya. Motivator deh. Tapi saiki buah iku kena motivator saiki wis gak payu ning Indonesia. Payu. Kan. Sopo Mario Teguh buah. Nah, Dik, gak payu kan. Sopo maneh motivator buah. Wis wong gak percaya motivator saiki. Percaya ambek dhuwit. Dhuwit mudun iki lagi. Nah, apa? Raja Daun nih. Raja Daun. Yo anyar tapi bondo. Tapi yo gak iso suwe sih ngono-ngono ku yo. Nyanyi tok. Ya sak gebrakan tok ngono lho. Iya. Rata-rata semono sak gebrakan tok. Soalnya dodolan niku angel. Ya. Foto modal gede. Foto model gede, foto. Nek modalnya nanggung ku gak iso. Marketing iku budgetnya iku miliaran kok. Miliaran. Marketing tok iku. Marketing tok iku. Gorong produksi ini. Gorong. Marketing tok iku miliaran. Marketing tok iku miliaran. AS iku berhasil deh. Nah iya miliaran nek. Miliaran iku AS iku. Gak kaleng-kaleng ya beras-beras iku. Oh, mabit branding ambek AS. Ngeri iku. Kowe tan maine kowe tan. Wis gak abal-abal iku. Harusnya iku ngono.
Rokok anyar ngono, Bro. Ngono harusnya. Main teh. Iki dodolan kelas rumah. Iki apa beda iki? Lemak